Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh ingkang kinabekten, Bapak Yai Ahmad Tain ingkang kawula hormati, saha keluarga ageng. Nah, NU itu organisasi ini wakeh banget, ini nyebut susah, minimal no songo. Yang buat wakeh banget. Ini ada PPNU, ada MWC ini kenapa nggih? Majelis Wakil Cabang. Pokoknya keluarga ageng, kula wangsa Nahdlatul Ulama. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah. Ini kehormatan bagi saya. Jadi petani ya ora pernah, sekolah ning pertanian ya ora pernah, ning kadhawan matur babagan petani. Kudune malah saya yang suka iki jane petani kabeh ora iki. Petani mboten iki. Petani nggak punya sawah, petani nggak punya cangkul. Nggih. Buruh. Kula nate ngobrol kali Mas Ngateman Grogol niku. Kula takoni, KTP-ne sampean pekerjaane apa, Mas? Buruh. Lah kok buruh lah sampean ning sawah kok buruh? Ya buruh tani. Lah terus jarine duwe sawah. Ya iku nggarap. Jarine hasilé sawah sing nggarap 2000 meter ora cukup dienggo tuku lawuh. Mung dienggo urip karo pirukunan. Dienggo urip kalau ning gone kampus iki jenenge subsistensi. Subsistensi iki penghasilane mung cukup untuk bertahan hidup. Ora iso dienggo investasi. Nah, petani di Jawa niku awit jaman mekak ra enak tekan saprene nggih ngoten niku. Kula badhe cerita. Mudah-mudahan cerita ini nanti kita bisa ambil hikmahnya. Dan mudah-mudahan juga penting kenapa kita harus berorganisasi. Kata LPP niki kan penting untuk organisasi itu wadah untuk memperjuangkan kepentingan. Mboten kebutuhan nggih, kepentingan nek kebutuhan iki dahare dhewe-dhewe niku lho. Sing ten dalem niku kebutuhan. Ning nek iki berkaitan dengan hajat hidup orang banyak, itu namanya kepentingan. Itu namanya publik nggih. Nek sing kebutuhan iki jenenge privat. Nek kepentingan niku publik. Babagan pupuk niku nggih publik. Babagan tandur tinandur nggih publik. Cerita yang pertama, ini pengalaman pertama saya silaturahmi bincang-bincang kali kelompok tani. Tempatnya di Kabupaten Serdang Bedagai, Sumatera Utara. Wong Jawane akeh ramu, ya, Pujakesuma. Putra Jawa kelahiran Sumatera. Keluyuran Sumatera. Gitu. Jadi kalau di sana unik. Banyak lurah sing Jawa, banyak lurah sing Batak ngomong Jawa, sing Jawa ngomong Batak. Mereka bilang yo Jawaku yo Batakku. Dan delalah pas kami kumpul-kumpul dengan beberapa kelompok tani, intinya mau mengeluh malah curhat. Curhat, pupuk langka, arep nandur golek benih ora ana, duwite cupet, nunggu bantuan. Pun ngoten niku kabeh sing jenenge kelompok tani sing kula parani. Lajeng kula kepanggih kali kepala dinas pertanian. Kula cerita, tani kok ngeluh seperti ini kenapa, Pak? Apakah nggak pernah ditangani secara serius? Yaitu Mas, itu tantangan bagi kami. Kepala dinas ini ngendika, kelompok tani itu dibagi telu, ana telung jenis. Sing sepindah kelompok tani merpati. Merpati iki nggih kados burung merpati iku. Kelompok tani iki urip nek ana bantuan. Jadi nek diwenehi panganan ya kaya doro kae diwenehi panganan ya kleper-kleper ngoten. Niku merpati niku. Nek sakniki kita plesetkan jadi merpati niku merapat ke bupati. Jadi kelompok tani iki iso urip nek merapat ning ngene bupati, nek ora merapat ya ora urip.
Dari surah mlaku lah. Itu kata beliau 30%. 30% dari total kelompok tani ini tipikalnya ngoten niku. Merpati. Kelompok tani sing urip mergo golek bantuan. Nek ora ana bantuan ya engko sik nandure engko sik. Pokoke kudu oleh bantuan sik. Niku artinya boten petani mandiri. Makanya kenapa nek pertanian itu petani kudu mandiri. Nek serikat petani, petani kudu berdaulat, termasuk berdaulat atas benih misalnya. Yang kedua adalah kelompok tani pedati. Gerobak ini sing lambat. Mbok disurung-surung ya ora mlaku-mlaku. Lambat banget. Itu kata Kepala Dinas Pertanian 60%. Lalu kita plesetkan pedati itu perintah dari bupati. Nek ora ana perintah ya ora mlaku. Nek ora diawasi, ora dimandori ya ora mlaku. Jadi orang duwe karep tidak punya kehendak untuk maju ya sing niki. Sing bermutu niki. Nah, itu 60%. Lalu yang 10% itu kata beliau petani sejati. Ini petani sing betul-betul mandiri, sing berdaulat, sing hebat, sing temen, sing ulet, sing berprestasi. Pokoknya sing petani sing hebat. Terus saya tanya, di kabupaten ini ada contohnya, Pak? Wadah, itu di kecamatan Dolok Masihul, tak parani. Terus saya ketemu dengan Mas Bonimin. Mas Bonimin itu Pujaksuma, putra Jawa lahiran Sumatera. Tak kunjungi neng sawahe, wah duwe 2 hektar ya. Nek petani Jawa ora bakal duwe 2 hektar. Nah, ya, terus saya tanya, Mas Bonimin itu petani berprestasi. Saya ditunjukkan fotonya, ada foto bersama Presiden SBY di istana. Lalu kula takon, Mas Bonimin, sampean kok jadi petani berprestasi ki apa ukurane? Ya ukurane ya paling ya temen. Terus punya istilah dia itu wis canggih, lulusan SD ning ngendikane diversifikasi ngono. Diversifikasi ya apa ya ngono. Ya usahane macam-macam. Ora mung monokultur. Monokultur ki apa? Ngono. Saya tanya monokultur. Monokultur itu tandurannya mung siji, nah aku duwe macam-macam. Diversifikasine macam-macam. Dan punya usaha duwe hasil dinonan harian, duwe hasil mingguan, bulanan, tahunan. Nah contohnya apa? Aku saiki duwe toko saprodi alat-alat pertanian. Lah kok iso? Awalnya sekonti. Ya menekuni yang 2 hektar niku. 2 hektar adalah yang punya pekarangan, pekarangannya ditanduri sayur, tanduri cabai, tanduri macam-macam. Minggu pitik ana telure yang itu bisa untuk nambah gizi anak-anake lan iso dienggo penghasilan harian. Sing gede duwe bandot jarene. Bandot itu sapi sing gedene ra umum itu. Kuwi nggo jagan, iki sesuk tak nggo jagan sekolah anakku kuliah. Jadi aku kudu duwe penghasilan sing kata dia itu ora mung dienggo urip sehari-hari ning dienggo investasi. Investasimu apa? Ya selain diversifikasi usaha, iki tak investasikan nggo sekolah anak-anakku. Syukur anak-anakku iso dadi wong sing ora kaya aku, ora mung lulus SMP. Nah ini berprestasi nih. Terus saya bilang begini. Lah ya sampean ning kene iso Mas, duwe modal 2 hektar. Nek petani ning Jawa kono pekerjaane petani ning ora duwe sawah. Nek duwe sawah ya mung sithik. Jenenge petani gurem. Tapi Mas Bonimin juga nggak kurang nggak kurang hebat menjawab. Ning kene iki akeh Mas, sing duwe lemah lebih dari 2 hektar daripada saya itu juga akeh. Ning mereka tidak berprestasi. Njuk kuncine apa? Kata Bonimin ya kuwi karena temen iku kati. Tapi saya belum percaya. Kuwi nek model kaya ngono kuwi diterapke ning Jawa kene ning Cawas kene iso apa ora? Sing ora duwe lemah atau lemah mung
sak patok atau 1000 meter kuwi duwe iso apa ora petani berprestasi. Oke. Nah, pada tahun yang sama saya ketemu dengan petani di Aceh. Kurang juga. Lemah ya mbok banget. Mereka habis pulang dari Thailand. Diterke karo teman-teman ke Thailand. Mereka heran, lemah 100 meter kok bisa menghasilkan banyak. Sama kalau lahannya 2000 meter. 100 meter. Terus saya tanya, kuncinya apa? Teknologi. Penerapan teknologi. Heran, ketela pohon sak bedolan 40 kilo, 50 kilo. Jadi itu Thailand itu. Jadi petani ini wis maju, wis ora ono masalah babagan teknologi. Ini yang saya lihat di Aceh maupun di Serdang Bedage ya teknologi ini yang ngono wae. Ya sama barangkali di sini juga gitu. Tahun 2015 saya ketemu dengan seorang teman penyuluh pertanian. Ngeluh aku wis suwe dadi penyuluh pertanian. Petani iki susah, petani yo mesake panggah wek dhisik ya ngono kuwi. Ora iso diajak maju. Ini kata si teman saya ini penyuluh pertanian ini. Terus saya ngomong begini, lah ya lho sampean niku petani tok jak tandur terus kok. Tok jak bercocok tanam terus ya ora maju-maju. Terus teman saya, lah kok sampean iso ngomong ngono. Lah persoalane petani iki ora nggon cocok tanam kok. Masalah petani iki hubungannya petani karo negara karo tengkulak niku. Ya, jadi ini ada masalah teknologi tepat guna misalnya. Itu jadi masalah. Saya belum tahu persis kalau di sini kondisinya nggih. Ya biasanya jadi keluhan. Teknologi tepat guna niku kan sebenarnya dinggo menaikkan produksi primer. Entah itu sing perajin, sing petani, sing nelayan. Itu tadi yang lahan 100 meter karena teknologi tepat guna bisa jadi tambah gede. Nggih, ning nyatane teknologi tepat guna ini susah. Itu dulu katanya teknologi tepat guna itu mudah, murah, ramah. Ning ternyata dalam perjalanannya ora ramah karo petani. Ora murah menurut petani. Paling banter mau ngono traktor diduweki gapok tan. Ngono es rusak ya ora iso ndandani. Wis ora ana ragat. Ya niku gapok tan niku ngoten niku. Terus desa ya nggak tahu kalau sekarang desa udah mulai turun tangan atau tidak. Ini yang nanti akan saya bicarakan juga kaitannya desa karo petani. Dalam perjalanannya sebenarnya banyak perguruan tinggi besar itu menghasilkan teknologi tepat guna. Berbagai macam teknologi tepat guna. Entah sing dinggo tandur, terus dinggo mipil jagung, dinggo ngolah jagung menjadi popcorn. Niku nggih. Ning nyatane tani ning ngarepono ya isih tandur model zaman 50 tahun yang lalu. Ya ora ngono kemajuan. Nah ini masalahnya di mana? Ya petani memang ora kuat. Nek kon tuku teknologi tepat guna ora kuat. Institut Teknologi Surabaya memproduksi teknologi tepat guna banyak. Ning petani ora kuat tuku wong regane larang. Nggih, regane larang. Nek zaman sekarang itu dilabeli hak karya intelektual, itu prestasinya perguruan tinggi ngoten niku nek oleh cap haki. Begitu oleh cap haki, regane dadi larang, ora bersahabat, ora ramah karo petani. Ora ramah karo rakyat. Ngoten. Nah niku padahal nggih termasuk institut pertanian sing ngurusi pertanian niku lho. Itu menguasai segala hal kecuali pertanian. Sami mawon ada institut menguasai segala hal kecuali teknologi. Padahal namanya Institut Teknologi. Gitu. Gini ku ya. Jadi niki nanti soal teknologi tepat guna niki barangkali perlu menjadi perhatian. Nek arep nilainya tambah ya kudu ngono. Nggih.
Nek kita ini kan tani. Nek basa Inggrisnya jenenge peasant namanya. Bukan farmer. Kalau farmer itu ning Eropa kae sing lahane 5 hektar kae. 5 hektar ora oleh diponto-ponto diwariske ora oleh. Kudu wutuh. Perkara engko mbagi ya hasile ning tanah ora dipotong-potong, ora turun waris. Nek turun waris itu akan menciptakan involusi pertanian. Nek mereka kan ya S2 ya mengkono, ya wis beda kok ceritane Eropa karo kene iki ya wis beda, ora apa-apa duwe cerita dhewe-dhewe. Dadi mung mangan ramangan kumpul yang kumpul mesti mangan. Nggih. Ora apa sithik-sithik ora apa disyukuri kabeh ngene. Ya, ning yo pengen maju juga. Jadi setiap hari kita harus bersyukur, ning yo pengen maju gitu ya, harus berjuang gitu ya. Nah, ini teknologi tepat guna ini proyeknya pemerintah tidak merata. Istilahnya adaptasi, adopsi supaya bisa tinggal nenggone petani itu tidak merata. Termasuk yang kami lihat di berbagai tempat. Tidak semua gapoktan dapat teknologi tepat guna, oleh pun ya mung sak cukupe. Engko nek wis rusak, nek wis mangkrak ya wis ora ana urusane. Rampung. Itu di mana-mana yang namanya proyek mangkrak niku. Nang kene jangan-jangan ya mangkrak juga. Ngoten nggih. Yo kuwi piye solusine nanti? Itu perlu kita bicarakan, nggih. Kita berorganisasi itu kudu membicarakan masalah-masalah sing hajat hidup orang banyak. Teknologi tepat guna niku hajat hidup orang banyak. Kira-kira pemerintah iso mbantu ora? Kira-kira desa iso mbantu ora? Nah, itu yang memang harus diperjuangkan. Nah, ini teknologi tepat guna begitu, nggih. Nek bagiane pemerintah kuwi mesti mangkrak, nggih. Terus yang kedua, sekarang yang jalurnya privatisasi. Privatisasi niku tuku, larang regane. Nek regane 40 yuta, 20 yuta ya jarang petani sing kuat. Kecuali sing duwe lahan berhektar-hektar. Nek gur lahane 2000 meter ya ora bakal kuat. Ngoten. Nggih. Ning piye carane kemudian orang berpikir istilahnya mengkonsolidasi lahan. Menyatukan lahan. Nek kerene jenenge collective farming, bukan hanya kolektif ini ya. Peasant, orang mung kumpulan para petani. Ning kumpulan lahan dikumpulke. Kira-kira iso mlaku apa ora kuwi. Collective farming diorganisir oleh desa melalui badan usaha desa. Njongko teknologi tepat gunane ya sing ngelola ya badan usaha niku. Jadi luwih efisien. Ngoten. Kira-kira iso apa ora niku monggo dirembuk niku. Niku harus dirembuk. Pokoknya kebaikan niku nggih jenengan kabeh nek orang Jawa seperti saya ini kan ya mung iso ngomong. Ning sing paling penting nggih sing lakoni niku. Nggih. Itu cerita tahun 2015. 2017 saya berkumpul dengan ratusan serikat petani, anggota Serikat Petani Indonesia. Manggone nang TMI mriko. Nah, saya didhawuhi hadir di situ diminta untuk matur piye carane menghubungkan antara petani karo desa. Antara petani karo undang-undang desa. Iso ora? Terus saya tanya, nah sampean ini berdesa apa ora? Sampean sok melu musyawarah desa apa ora? Sampean sok rembukan karo lurah apa ora? Umumnya tidak. Umumnya tidak berdesa. Biasanya malah hubungannya langsung sama dinas. Nggih. Ning kok nek ana apa namanya? Masalah biasanya ya ana sing rembukane karo lurah. Jadi ini artinya hubungan yang berjarak. Padahal menurut sejarah sing jenenge lurah, kepala desa karo petani kuwi menurut sejarah kuwi ya dadi sawiji. Itu satu.
Sing jenenge petani, desa, tanah itu namanya trinitas yang tidak bisa dipisahkan. Ning terus-menerus dicabik-cabik oleh kekuatan dari luar. Sehingga ini orang susah bersatu. Soalnya nek bersatu repot. Negara repot. Ya. Jadi kepala desa kuwi diwenehi otonomi ning rumah tanggane ning sirahe dicekel kon loyal ke atas. Sehingga rata-rata kepala desa bingung, aku berpihak ning nggone petani apa berpihak ning nggone negara iki. Nek zaman dhisik niku kan zaman kerajaan dhisik kan enten istilah ini ya. Topo PP karo bedol desa. Jadi nek rakyat diperlakukan secara tidak adil kuwi antara kepala desa karo petani kuwi berjemur diri di alun-alun. Topo PP meneng wae. Ora usah nggawa spanduk, ora usah nggawa megapon. Wis lungguh berjemur nang kono. Pasti akan didatangi oleh raja. Nah, itu kalau Topo PP itu menuntut keadilan karena pasti mereka diperlakukan tidak adil. Dan ini bersatu ini antara lurah karo kepala desa karo petani itu bersatu, menuntut keadilan pada raja. Nanti kalau raja merespon dengan baik lalu negosiasi. Biasanya yang dinegosiasikan itu tawar-menawar ya. Itu soal pajak, soal upeti, karo pancen. Pancen itu persembahan kerja secara gratis. Nek zaman Dendles jenenge rodi. Nek zamane Pak Harto jenenge gotong royong. Jadi kabeh kon gotong royong gratis swadaya niku nggih. Nah niku dinegosiasikan. Nek misalnya tuntutannya tidak dipenuhi, lalu mereka bedol desa. Bedol desa iki ya sak bruayat kabeh metu saka desa njuk pindah ning sing adoh. Lah nek jaman dhisik iso bedol desa. Penduduke isih sithik, lahane isih akeh. Nek saiki kan ora mungkin. Nek arep bedol desa transmigrasi ya wis tidak segampang dulu. Nah, sekarang itu begitu nggih. Jadi ini karena itu menurut saya lurah karo petani itu memang kudu lungguh bareng. Banyak petani sing sungkan katanya. Itu yang saya dengar dari Serikat Petani itu. Sing sungkan, sing wegah ya, ndelalah lurahe ya ora ngajak rembukan karo para petani. Jadi njuk mlaku dhewe-dhewe. Jadi Serikat Petani ini malah aktivitas di luar desa. Gawe koperasi. Njuk tak takoni, petani ning nggone sampean berapa yang ikut koperasi? Ternyata lebih banyak yang tidak ikut daripada yang ikut. Lan njuk gunane apa nek sampean gawe koperasi? Nek sampai petaninya aja nggak ikut misalnya. Nggih niki pokoknya cerita ngalor ngidul karena itu sing babagan ini itu ya penting, sing setiap desa ya penting rembukan bareng karo lurahe. Karena rakyat yang paling sejati ning ngene desa ya petani kuwi. Nggih. Niki perlu dirajut kalau kita berkumpul pripun. Nggih. Napa? Ora semoco saya. Oh. Nggih. Modalnya terbatas nggih. Kula kepanjangan nggih, limatur. Nggih, pokoknya niku sithik-sithik. Jadi kalau kita berkumpul niku pertama nggih silaturahmi. Kedua nggih belajar bersama. Ketelu ya kepentingan kita harus diperjuangkan. Di hadapan ngene pemerintah. Yang paling cerak ya pemerintah desa lurah niku lah. Nek perlu engko lurahe karo petani iki ya nek rombongan tambah kuat meneh engko ngomong karo pemerintah sing luwih dhuwur meneh. Soalnya urusane niku. Jadi urusane hajat hidup orang banyak petani ini memang harus ditangani oleh pemerintah. Petani nggak bakal sanggup kecuali tadi Mas Bonimin tadi. Sing duwe lahan 2 hektar, sing temen, sing macem-macem. Hitungane mungkin 1000 petani mung ana siji gitu. Oke, saya kira demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.